selamat menyaksikan. Sungguh ngamersan. Iya. Yo. Selamat datang. Kamu ucapkan buat teman-teman dari CPA Lombok, juga teman-teman dari Cak Jatilan, juga penggemar Jatilan Yogyakarta. Ayo. Kudo Mataram, Kudo Mataram. Iya. Aku tanpa aku.
rasa so mande. Katyo kanti dohot manis alatir hote. Do matar a e a e a e a e a e a e a e olé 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 e a e e a e a e e Yeah, yo.
kepranan selamawane nyontolantip wasise wicara wiraga sarta wirama anyata dika wanita sembata. Ya eh, ya eh eh, kosorotik mitrapu bangun desa
Iyo. Iya, monggo Mbak Siti. Ayo, ayo, ayo. Oi, iya, iya. Oh.
Uis! Iho! I! Lebetipun bedek nyuwun ngapunten kok pilih samangke caranipun ayo nyepak nyepak
suarane kupuro sora apa tarupo petik peri pos mangungkok ora sasaora napora raora hansa jodeng saka jodeng kalagan kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris kolopis kontol baris a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a e e a e a sepeda malih penonton-penonton yang salah betipun budak nyuruh ngamputin mungkin dia kesepan jangan iyo Mas Agus niki jebulnya nganu saya kagungan dalam ki jari ini nembe ulang tahun yang rambutnya kuning keemasan itu loh oh mbak ini kok ulang tahun keberapa mbak? Wah, anu jari ini karo ulang tahun karo supitan Double pokoknya. Iya. Iki anten pamudan lagu tadi nyanyi yeah, ini Sewu Siji. Sewu Siji, Kena Bodho. Heeh. Oh. Nggih. Nemu Lintang Asmara. Nemu apa? Oh, iya. Ya lagunya yang baru-baru yo. Yang baru-baru. Iki penonton mumpung jenang gula. Ah, pokoke akeh banget. Ya, siap. Pokok Siji. Pokok Siji, Sewu Siji sik sing apal. Nggih. Yo. Nggih, pokoke bersama Kang Joni. Om Joni. Juga Mas Agus dan Sapa? Ayo. Wah. Ah, iki kulit omongan brutu. Aku sih dan iki sing paling ngapal aku. Eh? Mbak Anu. Sapa? Mareta. Oh iya. Mbak Anu ya? Mbak Anu. Anu nih Anu, Mbak. Anu Mareta jare. Anu Mareta. Mbak Tata Mareta, ya. Wah, aku tenan. Sing jan siji aku sing marake lali. Ya bersama Mbak Tata Mareta juga Mas Agus gabuk. Yuk. Sewu siji. Sih, semoga. Sewu siji bersama Bekso Kudo Mataram. Yuk. Ada AB24 Audio. Apa nonton yang deresan? Deresan ringin Darjo. Bantul. Nggih. Ada Mbak Siti. Ayo Mbak Siti. Oh iya. Lah Mbak Siti, mic-nya mana Mbak Siti? Kono kuwi. Oh lagi mamiku. Kau lima ratus tahun.
Lintang Asmoro jenang gula wonten nemu. Niki Mbak Yangkos Putih mau lagu nemu. Mau nyanyi Pribon sendiri. Oh jenang gula riyen nggih. Oh. Iya. Di medley ra. Heeh. Besok BKM diupload di TikTok lho. Nggih. Gandeng admine TikTok kudu di anu. Ya, kudu dipromosikan. Sinten? Niki admine TikTok. Oh, adminnya TikTok. Oh, ini pas libur. Pas prei. BKM jangan lupa nanti di-upload ya, Mbak. Pokoknya langsung ting-ting. Pengikutnya jari lek besar, pira lek 1500, apa itu namanya? 5000, waduh, jos. Sian. Oke. Yo. Banyak. Apa tadi, Mas Agus? Jenang gula. Yo. Ya, dikasih. Jenang kula bersama Mas Richard. Monggo Mas Miki. Oh, Mas Richard. Miki monggo. Yo wis kok malah kaget ki. Yo. Kaget aku. Yo nek ora joget nyanyi yo. Berarti nek sik nyanyi dhewe sik joget. Nek ora joget yo nyawer ngono. Nek ora nyanyi. Ngono kuwi yo. Lewat belakang. Disawer manuk purun iku juragan manuk. Manuk purun. Manuk Mas manuk sing elek-elekan ra opo iki? Kuru-kuru manuke. Cilik ra opo. Ora, ora melu-melu nek kuwi. Yo. Yo, bersama Bekso Kudo Mataram, yuk. Ya,
ayo, yai ayo. Oke, oke. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki cah ayu ayo kenali kane bunga susah sopo sing ancani mumpung ora melu bandot lali marang aku asite mesti nasu harus ngajak patu ojo ngono ojo ngono terus dia masih cat terus turu ngono apa coba ne? Mas Rikat mikir dinake Mas Rikat dibendi terus ke sih monggo apa kowe pancen rakelingan jamane dek iye ayu bunga susah podo dilakoni baksaku damataram asli lo hei sa hei a hei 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 baksaku damataram asli lo asli lo deh. Surabaya terus nyang Bali Mangkulon lunga parane rakate ake aku dhewe jatuh saya. Saya. Sone. Oh, oh. Mewah tenan. Berarti sok terus nang jenengan terus bar iki. Oh. Apa tetan meneh? Oh, oh. Tetan meneh bujel ngono. Ora tak digo piye. Tetan meneh. Wis bujel ngono. Mindo ngono. Mindo gawe ni. Bener. Nggih. Oh, dilanjut. Lajeng. Iya. Kusa kusum kapurung
Mangulo nemu monyang Bandung rajane ake aku dhewe kakepang. Ayo Bekso Mataram kun. Asli lho. Asli lho Dik. Iya. Ayo. Reketek. Ayo. Dalang Cermo sapa jenenge? Andi. Cermo Andi Manggolo. Wes. Iya. Iki nek apa payon dalang ya jatil. Wes pokoke dalang. Komplit pokoke. Mumpung isih enom. Ya macul. Iya. Sembuh. Iya. Judulnya lagunya apa? Umar Moyo. Wah, HP judulnya. Umar Moyo. Insan timbali Umar Maya Insan timbali Insan timbali Timbalana Marmoyo Raden Janoko Raden Janoko Ha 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 ha
Pramoto, Raden Parmati, Angguk Putra, Raden Arjuna, Raden Parmati, Raden Arjuna, aku rok barang ikasino. Ayo. Iya, sembuh. Sembuh. Iya. Mari, mari. Ayo. Iya, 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 iya. Ayo Ki. Ayo Mbak, dibawa pulang masuk, Mbak. Ayo, ayo. Ayo Ki dalang. Dus. Iki tukang ngusung-ngusung iki metanku. Lah, udu kok kon enggak mau bali. Lah, tak kira tukang ngusung-ngusung iki. Lah, rosa lho, iki rosa lho iki. Iya dong. Bos, sembuh. Iya. Ayo Man, ayo Man, dali Man. Iya, ayo. Iya. Iya. Asis tunggal bapak. Iya, iya, ayo, ayo, ayo. Joss, iya. Mlebu dhewe. Oh, masuk sendiri. Mandiri. Biasanya dilebokke. Ono. Sari Nandi, Putri Sari Nandi. Putri Suri Pujaan Dewi. Oh Pujaan Dewi. Tiap hari Sang Putri bernyanyi. Diiringi lagu Sari Nandi. Monggo. Irang-irang, irang-irang motore kanjeng. Motore kanjeng. Aku nanarini, tak sopirani. Jarini sopo. Yeto sanang, os, yeto os, sanang, os, ojo mau mandeng.
os os golek ana ngerti omae tawa tentang lele maya kira kira ya iyo iya iyo lele iyo Sari Nandi putri Sari Nandi putri Suri pujaan Dewi pujaan Dewi tiap hari Sang Dewi bernyanyi Sang Dewi bernyanyi diiringi lagu Sari Nandi os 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 ayo salai sing ra bisa kocek ora bisa kocek apa kanono kate lo kantong ayat bapak ne yen bapak ne mun jabang bayi jabang bayi selamat datang piye piye anake wedok wis wani tampo karo bapak ne wujud apa meneh iki kayak lagu Sari Nandi metu tenan. Oh, iki gara-gara Sari Nandi. Heeh, tadi metu. Nek dereng pirsa Putri Sari Nandi. Nah, menika nggih. Selamat datang Nyi. Iya, selamat datang. Nyi Kelor. Nggih. Oh, di WA masakanku sing ngeterke jenengan. Sing griya. Oh, saking mriko mriki. Nggih. Oh, nggih. Nggih, nggih. Nanti ada yang nganter enggak, Bu? Oh, kereta. Oh, naik kereta kencono. Rodone, rodo manungsa. Yo. Yo. Pagah pedhot. Mas Manut. Yo. Asolele. Asolele. Pedot. Coba Mas Manut, yo. Tambah pedot asolele yo. Coba coba coba. Delok jogetane yo yo. Yo. Ayo Mas tambah pedot asolele ngono yo. Pedot. Ora apa-apa. Nggih, semoga Lintang Asmara. Lintang Asmara. Heeh. Yo. Nggih, siap. Lintang Asmara nemunya nanti. Ya. Lintang Asmara mengke introne tambah pedot tak dung-dung. Medi pulang tak dung-dung tambah pedot. Coba. Lek lek Sugi iki dijoki. Dijoki men tambah pedot lek Sugi iki. Heeh. ST. Yo. Yo, apa iki Mas Mas Agus sinten? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Oh, yo oke okay, dados yo. Mahkotanya baru ya? Iya. Aduh cantiknya. Wah. Aduh, wis wis alhamdulillah. Oke, wis. Mengke wonten tambahan babak gangsal nggih menika khusus menika mengke nggih. Ampun kondur muyen mengke sing gamel ben kondur jenengan ampun kondur muyen. Bapak limo. Bapak limo. Nggih, okay, bapak limo. Bundes. Mengke bapak limo nika. Yo yo lintang apa? Asmara. Lintang Asmara yo, yes. Kowe apa lagu-lagune ketok iki. Ayo. Mengke nek apa jenengan Mas Agus. Top dong Madara, Abi 24 Audio. Siapan Oro Ratri Monge manis sing ati sedyaku bisa
duweni marang sang yang sulasi. Tetap semangat. Tetap semangat, nanti ada tambahan bonus satu babak. Nah, jadilah terus setunggal babak malih. Babak mukasan. Tersengalih. Oh, babak kurowo. Tiga, dua, satu. Bekso, kudo, Mataram. Yo.
Ayo. Iyo. Iyo Mas Ang. Mengke Mas Ang sing nambani Mas Rika sing gojengi. Yo, sepra apa-apa.